Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya anak yang solih-solihah pada hari ini? Alhamdulillah. Sehat semuanya ya? Baik, anak yang solih dan solihah. Hari ini insya Allah bertemu lagi dengan Ustazah Heni. Bahasa Jawa ya. Nah, yuk sadurunge miwiti, ayo bareng-bareng maca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini, insya Allah pelajarannya adalah tembang macopat. Ya, kompetensi dasar pada hari ini yaitu 3.2 mengenal, memahami, dan mengidentifikasi teks tembang macopat sesuai dengan kaidah. Yang kedua, 4.2 menceritakan isi tembang macopat. Selanjutnya adalah tujuan pembelajaran pada hari ini ya Nana. Yang pertama, menyebutkan tulodo tembang macopat. Yang kedua, menjelaskan aturan atau kaidah tembang macopat. Ketiga, mengidentifikasi jenis tembang macopat. Keempat, contoh tembang macopat. Dan yang kelima, menirukan tembang pucung yang dicontohkan. Baik, anak-anak yang solih-solihah pada pagi ini, marilah kita bersama-sama menyimak tembang macopat. Tembang macopat iku kesusastraan Jawa awujud lelagon kang nganti saiki isih ngemroko ing masyarakat Jawa. Macopat asale saka tembung moco. Kan tembang pat. Saka tembang papat. Bisa ditegesa tembang kang ditembangake kanthi cara medhote papat-papat. Tembang macopat iku ana 11 cacahe lan watake. Yaiku nomor 1 mijil, watake asih, tresno. Kaping 2 Mas Kumambang, watake nelongso keronto-ronto. Kaping 3 Gambo, watake kulino nepung-nemungake. Kaping 4 Sinom, watake grapyak renyah. Nah, iku nomor 4. Banjure nomor 5 Asmaradono, watake sengsem. Nomor 6 Dandang Gula, watake luwes ngresepake ati. Kaping 7 Kinanti, watake sengsem. Nomor 8 Pangkur, watake sereng, teges. Nomor 9 Durmo, watake nesu muntap.
Nomor 10 Megatro, watake nglokro, sedih. Nomor 11 Pucung, watake sembrono, gejul, ora ana greget, Saul. Nah, iku ana 11 tembung macapat sing arepe disinaoni bareng-bareng. Nah, saiki jenenge tembang iku mau ana watake. Nah, saiki ana sing sasmitane. Ya. Setiap tembung itu mempunyai beda-beda susunane. Ya. Nah, ndek kene ana pucung. Sasmitane apa? Yaiku pucung, kaluwung, wondo, cung. Nah, watake mau wis disebut nih. Nah, iki enek beberapa sing watake luwih akeh. Nah, engko iso diwaca maneh ya, Cah. Sing kaping 2, Mas Kumambang. Sasmitane apa? Mas Kumambang. Kampul, Mas Kentir, Ambang, Kentir. Nah, kaping 3 Magatro. Sasmitane duduk, wuluh, tro, magatro, pegat, duduk, wuluh, loh. Nomor 4 Gambo. Sasmitane gambo, boh, lumbuh, tambuh. Nomor 5 ana mijil. Mijil, panjil, wijil, wiyos, raros, medal, sulastri. Sing nomor 6 kinanti. Sasmitane apa? Kinanti, kanti, gandeng, kanti. Nomor 7 asmara dono. Sasmitane apa? Asmara dono. Nomor 8 durma. Sasmitane durma, dur, undur, simo. Sing nomor 9 pangkur. Sasmitane pangkur, wuntat, pungkur, ungkur, ungkur. Kaping 10 sinom. Sasmitane sinom, karena anom, wani, nom, sismata, remo, pangrawit. Sing nomor 11 pungkasan dandang gula. Nah, ndek kono ana dandang, madu, manis, lan liyane. Nah, kuwi jenenge tembung, ciri, sifate utawa watake. Nah, apa sih sakjane tembung macapat kuwi? Nah, tembang macapat kuwi sawijine karangan kang kaiket mawa paugeran. Kalau di dalam bahasa Indonesianya yaitu puisi.
dalam bahasa Jawa. Paugeran tembang macopat. Nah, ono telu. Sing nomor 1, guru gotra. Sing diarani guru gotra yaiku cacahe lare utawa baris saben sapodo utawa bait. Nah, di dalam satu bait itu kan ada beberapa baris. Nah, menyebutnya adalah guru gotro yen dalam bahasa Jawa. Sing nomor loro yaiku guru wilangan. Guru wilangan iku apa? Sing diarani guru wilangan yaiku cacahe wondo utawa suku kata saben gotra. Jadi di dalam satu baris itu ada berapa suku kata. Contohnya apa sih suku kata itu? Misal, sa, ya, ham, bat. Nah, itu suku kata. Jadi pedotane suku kata. Sing kaping 3, guru lagu. Dongdinge tibane swara vokal saben pungkasan gotra. Maksudnya adalah huruf vokal yang letaknya paling belakang di dalam satu baris. Contohnya, yuk dikatekne. Guru gotra, guru wilangan, lan guru lagune. Nah, titikane tembang macopat. Di kene ana tabel guru gotra, guru wilangan, lan guru lagu sing ana tembang macopat. Nomor 1, mijil. Guru gotrane ana 6. Guru wilangane ana sing baris nomor 1, 10, baris loro, 6, baris telu, 10, baris papat, 10, baris 5, 6, baris 6, 6. Iku guru wilangan. Terus guru lagune baris 1, I, baris loro, O, baris telu, E, baris papat, I, baris 5, I, baris 6, U. Nah, kuwi sebutane guru wilangan lan guru lagu. Jadi iso niteni ya. Nah, sing nomor loro kinanti guru gotrone ana pira? 6. Nah, jadi meh padha karo mijil, tapi dideleng saka sak barise. Baris pertamane pira? Nah, yen mijil baris sijine kuwi 10 I, kinanti iku 8 U. Jadi yen enek enek soal dideleng lak guru gotrone 6 terus diitung suku katane ana pira ya? Nah, kuwi. Terus baris ke loro 8 I. Baris ketelu 8 A. Baris kepapat 8 I. Baris kelima 8 A. Baris ke-6 8 I. Kuwi kinanti.
Sing nomor 3 sinom. Guru gotrone ana 9. Nah, wis bocah-bocah ora usah bingung, ngitungi padha kaya mau. Suku katane kuwi guru wilangane ana pira, itungen. Nah, iku. Terus guru lagune apa wae? Bare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nah, kuwi. Sing sinom kuwi gur 9. Gur siji-sijine tembang macapat guru gotrone 9. Nah, sing kaping 4 Asmaradana, guru gotrone 7. Nah, enek guru gotra sing liyane Asmaradana yaiku apa? Pangkur karo Durma. Tapi bedane yaiku saka baris nomor 1. Nah, nek kono yen Asmaradana kuwi 8 I, Pangkur kuwi 8 A, Durma kuwi 12 A. Nah, wis beda-beda. Terus enek Dandang Kula. Dandang Kula kuwi guru gotrone ana 10. Nah, guru wilangane, guru lagune iso dideleng saka tabel. Terus ana nomor 6, Gambuh. Guru gotrone 5. Lah, yen tembung macapat kuwi ana sing guru gotrone 5 kecuali Gambuh yaiku Megatruh. Nah, bedane saka endi to? Nah, dideleng saka baris sing nomor 1. Gambuh kuwi 7 utawa 7 U. Megatruh iku 12 U. Nah, kan wis beda guru wilangane. Sing Gambuh 7, sing Megatruh 12. Nah, kuwi. Terus ana Pangkur, ana Durma, ana Mas Kumambang. Nah, Mas Kumambang kuwi guru gotrone ana 4, padha karo Pucung. Tapi iso bedakne saka baris sing nomor 1. Mas Kumambang kuwi baris nomor 1 iku 12 I, tapi yen Pucung 12 U. Nah, kuwi ciri-cirine sing yen mengko enek soal kaya ngono. Nah, dadi didelengke guru gotrone dhisik, terus baris nomor 1, larik nomor 1. Nah, saiki contone utawa tuladhane tembung macapat. Nah, ndek kene ana tembang pucung. Contone engko diterokne yo ndek omah yo. Suarane Ustazah Heni ya rada-rada serak-serak basah. Dadi engko sapa ngerti sampean luweh apik ya. Contoh. Bapak pucung tutup gunung. Satria ing Plembang. Dedeg ira ageng inggil. Yen lumampah si pucung lembehan grono.
Nah, iki salah siji contoh tuladhane tembang pucung. Iso dadi bedhekan. Nah, lembehan grana. Nah, kaya apa kuwi? Tebakane apa? Iya, gajah. Pinter. Nah, saiki dideleng guru gotrone. Guru gotrone ana pira, Pucung? Ya, pinter. Papat. Saiki ditung guru wilangane. Larek nomor 1. Guru wilangane ana pira? Ba, pa, po, cung, du, du, wa, tu, du, du, gunung. Nah, kuwi guru wilangane. Ana 12. Dipirsani tulisane, carane medhot, suku katane ing basa Jawa. Baris larik ke loro. Ana pira guru wilangane? Iya. Pinter. Ana 6. Baris ke telu? Iya. 8. Baris ke papat? Ana pira? Pinter. Ana 12. Nah, saiki guru lagune. Larek nomor 1. Swara vokal, huruf vokal sing ana mburi dhewe huruf apa? O. Larek nomor 2 vokale A. Larek 3 vokale I. Pinter. Larek 4? Iya, guru lagune A. Nah, kuwi contone tembang pucung. Guru gotrone ana 4, guru wilangane 12, 6, 8, 12, guru lagune U, A, I, A. Ya, kuwi contone. Nah, saiki iki tuladhane pucung bedhekan kaya sing ndek dhuwur mau. Bapak pucung renteng-renteng kaya kalung. Dawa kaya ula. Pencokanmu wesi miring. Sing disaba si pucung turut kutha. Nah, maksudnya renteng-renteng gandengane kaya kalung kan dawa. Nah, dawa kaya dawane renteng-renteng kuwi mau kaya ula. Nah, manggone kuwi ana wesi miring, besi yang tidur miring ya, diinciki. Sing disaba ya mendalan dilewati terus. Nah, si pucung kuwi turut kutha, biasane lewat kota. Nah, itu apa namanya? Iya, sepur utawa kereta. Kuwi mau tuladhane pucung. Nah, saiki tuladhane tembang pangkur. Nah, ndek pangkur kuwi ana artine. Nah, contone pangkur. Sekar pangkur
Kang Winarno. Artinya tembang pangkur yang diceritakan. Lelabuhan kang kangge wong urip. Artine pengabdian yang berguna untuk orang hidup. Ala lan becik punika jelek, jelek atau baik itu. Prayoga kawruhna sebaiknya kamu ketahui. Adat waton punika dipun kadulu. Adat istiadat itu hendaknya dilaksanakan. Miwah ingkang tata krama. Artinya juga yang berupa tata krama. Dan kaisti siang ratri dilaksanakan siang dan malam. Nah, di dalam tembung pangkur ini timbullah pitutur atau tata krama yang harus dilaksanakan. Ya, tuh. Nah, kita lihat tembang pangkur itu ada berapa guru gatra? Hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nah, dadi pangkur kuwi guru gatrane ana 7. Pinter. Nah, guru wilangan saiki sing nomor larike 3. Hitung. Yuk. O, lo, lan, be, cek, pu, ni, ko. Berarti guru wilangane ana pira? 8. Pinter. Guru lagune? Iya. A. Nah, wis iso bedane guru gatrane ana pira, guru wilangane ana pira, guru lagune sing endi vokale. Nah, hari ini kita belajar tembung pucung, tembung pangkur, sing liyane kapan-kapan disinauni. Ya. Nah, anak yang solih-solihah, kalian ada tugas yang harus kalian kerjakan. Insya Allah sudah dibagikan Sabtu kemarin. Jangan lupa ya dikerjakan. Jika ada yang kesulitan, boleh bertanya kepada orang tuanya atau kakaknya atau mbahnya ya yang ada di rumah. Nah, baik. Ustadzah ini mohon maaf lahir dan batin jika ada kesalahannya. Mohon dimaafkan ya. Ya, kita bersama-sama baca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Jangan lupa kalian tetap melaksanakan sholat 5 waktu. Tilawahnya, sholatnya, membantu orang tuanya, terutama jaga kesehatan baik-baik. Oke, Ustadzah ini akhiri. Matur nuwun.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.